Konco kangge pihak ing swasana pagelaran ing dalu menika bila para kanca-kanca waranggono ngaturaken panglipur tetembangan sing supaya para rawuh menika terhibur, memberikan hiburan. Jangan sampai para rawuh menika napa, jangan sampai tidak terhibur ya Yuput ya kanca. Alhamdulillah dalu niki panipun pepundhen kita Bapak Iswanto Pak Wek pareng rawuh, matur nuwun rawuhipun Pak Wek mugi dadosaken amal silaturahmi, amal ingkang barokah maslahah makbulan. Allahumma mereka wonten pamundhut saking panjenenganipun Bapak Nesri minangka pisepuh nyuwun tetembangan menika selendang biru.
aku. Iki mekatan kala wau Bapak Mesri selendang biru sampun dipun aturaken mangke pikir kalian Pak Wek mangke bebas pun lagu napa pun kidalang jumlung kang santri ngaturi panjenenganipun Dwijo Bapak Imam Prasaja saperlu paring wedhar sabda wonten sasana pagelaran dumateng panjenengan Bapak Imam Prasaja kasumenaken nuju ing sasana pagelaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwata illa billah. Kula ini bingung, kula ini sire nabur jeder tengking kali masuk timun sutiman diaturi wedhar sabda napa temantenipun kala wau sampun nggih nyuwun sewu Pak Bu rikala semanten niku ternyata mawi mriki niku kula mastani niku dukuhan Pak dukuhan ngaten iki ning ternyata malih dukuhanipun Sumberjo ngoten iki. Ningin Rejo sami kalian griya kula mbalem Rejo. Ternyata malih dukuh Ringin Rejo niku sudah sekitar 4 tahun ngawontenaken kesenian jemblung. Ini mesti elek ya, aku bayar mesti elek. Rikala semanten. Lah Mas Sutiman niku mencari mupadi bab jemblung Pak Murtado Tunjung Medanau kita. Ngantos keplantang dugi Blitar. Ngantos keplantang dumugi nyapa Baluan. Ngliwati. Ngantos dumugi Trenggalek Ponorogo, malah kesasar wonten ing Gunung Bulu napa? Ning rikala semanten niku krana Allah Subhanahu wa taala gathuke antara energi positif dan positif dukungan kalian
Nggalong Ringrejo padha usanganipun Mas Diman menika lajeng manggihi kula wonten griya Mbah Ringrejo supados kula kan benake jemblung Kang Santri metuki kok glempo ya nemoni sifatipun jemblung ngeten Pak dados gumyak wonten parikanipun njur wonten ular-ularipun setu wonten critanipun ngeten rikala Pak Murtado sae mandhap dhateng kula nggih mboten patek sae ini menang bagus Pak ngoten nggih rumiyin Pak Murtado kan nyepu wampras jenggoten wontenipun perubahan mandhap dhateng kula nggih kula krek ngaten nika mandhap dhateng Mas Timan gange kados ngeten nika enek paribasan kembang gendang bunder-bunder mlaku ngulon lali dalane lek Mas Timan main ora main ngagem blangkon ngilih tangga alhamdulillah terus sama nggih oh kula kan ular-ular napa oh temanten sakniki nyun sewu jajal dijembili ya ayo cok dibacotke alon-alon niku disenggak ya Allah Rabbal alamin ayo niku napa malih lek jajane dereng dugi lu senggake saya seru saya banter nah ayo yo rumiyin nyun sewu Pak Bu jemblung rikala semanten niku jan jangkep sanget tabuhanipun menika jedor wonten kempling wonten kentrung wonten ketuk wonten kendang ketuk kentuk iki padake kowe yo jaman semanten nika jemblungku Pak Murtado mandhap dhateng kula menika mesti enten janturanipun Bu menika paminipun ngeten kanca kurang halus lho lek nyedai kanca ya kanca ya wis madan semalam kaya wondo gocap kang kacarita kanca wis wanjene iki dalang badhe amiriti babaring carita ya dalang ngono ya ngawiti ingsun kawan bismillah ingsun memuji alhamdulillah terus disenggaki ya ngawiti ingsun kawan bismillah ingsun memuji alhamdulillah salawat sartaning salam mugi kaum Jawa dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad rahmating Allah sabab biar kang kacarita Sumerepen jeng Kartika Sari mahanani padanging jagat raya. Nukulaken wontenipun bang-bang wetan, nukulaken wontenipun bermono lan bermani.
Punapa ta ing ngawastanan wujud bermana nggih buta lanang bermani buta wadon. Wontenipun bermana lan bermani mukulaken wontenipun sifat dur angkara murka. Kelompok hitam. Nek cara grup WA ne jemblung kang santri no black group. Black ireng to ndak. Wontenipun kang kados ngaten kala ndadosaken wonten ing jagat gelah-gelahing bumi. Wontenipun sifat dur angkara murka nukulaken kathahing carita ing gumelar wonten ing alam donya ingkang karingkes dados kalih jejaman. Angka 1. Iki rada medheteng wonten biyen niku. Nganti subuh mboten kok, Pak. Angka 1 titiwuni angka 2 gandayani. Titiwuni titi mangsa uni kepungkur tegese mangsa kepungkur nek wong dukuhan ngarani jaman kuno. Nek diarani jaman kuno aku sampean urung ana, tegese jaman biyen ngono lho, Kak. Iki jemblung biyen ngeten iki. Sing kaping kalih gandayani gandambuyani tegese ngrasa tegese awake dhewe urip ning jaman wis iso gandha iso ngrasakne tegese jaman saiki. Kanca kompak tenan kok. Sampun kudu ngompake cacah. Cacah iki telat mangan sak jam biru. Wes diwanci ki dalang jemblung badhe murwakani wedaring carita. Ingkang den rupa sanes carita saing manca ning carita sing tanah Jawa duk nalika samono. Niku kedah wonten kula. Sinten ta ingkang madhepok wonten ing perenge Gunung Tidar. Niku lek lakone numbali tanah Jawa sesubaken ngoten. Nggih. Nggih kang peparap pun wastani kiyaine Lurah Semarya Badranaya Seblak Magunturan. Tanggapan 500 kok ngedeng yo jaban bayi nalikani raeng lalu wong agama Alhamdulillah remen sangat mawi Solek tanggapan aku jangan kaca ono lho Mas. Ada itu limo. Kaca selawe yo ngalih. Ning Gumbel niku kula jowe dari mungkuk jemblok kang santri sekali bengak-bengok ngoten. Itu lima ora denahke aku lho, denahke Mbah Wedok. Nggih. Niki dune lare-lare alhamdulillah. Mugi-mugi Mas Didi kalian ingkang garwa satetes pinanganten barokah. Mboten mung kakeni nyanyi wiwit donya ngantos dumugi akhirat Allah. Amin.
menawi kula maringi pitedah dhateng lare sak mangke pinteripun boten pas. Bocah sakniki luwih pinter-pinter tinimbang wong sak jaman kula. Sak umur kula kaya ngeten iki kados kula bapakne kali ibune niku. Wong bebojoan niku kathah rintanganipun ning lare sak mangke alhamdulillah kados Mas Budi lu pinter-pinter wonten. Ning kuncinipun wong omah-omah menika sakjanipun nggih kados kan menurut cinta ngoten nggih. Mawi Bapak Kiai Pak Ustaz menurut cinta. Dipun wastani cinta sakjane yang gandeng kalian biologis. Milonipun lek ngandalke mung cinta Mas. Aliran. Cinta iki umure ning wulanan, ning dinan. Nggih. Nek ngandalke cinta nggih saestu niku. Mila nek paribasane masa mek ndelok Rita tok ora ndelok LP yo kecut. Cinta tok ora dikayani yo nyabrut kok dadak. Milanipun mawi kados kalau mboten kula mboten ngomong sing rena-rena, mboten bab ngular-ngulari temanten, mboten bab gurui wong kula ngaji saya belajar mboten paseh. Saten nggih, upami kula maca Quran mriki nggone para kiai, kintenipun mboten pas. Ning kang paling baku mawi Pak Lek wau dawuh panggih kula wonten mobil nyedaki kula. Mas Imam, ternyata wong omah-omah nek nyeluk Mas. Iya, nyeluk. Kok iki cangkeme erik bareng iki lho. Mas Imam wong omah-omah niku bunjine mung siji. Kula niki ndelok urun rebut mung siji, namung lapang dada. Mawaddah, ngaten nggih. Lapang dada. Masalahipun kula menika ngrasake bahwa jenenge jodoh sing munggahe dadi bojo menika gaibipun Gusti. Niku pebutitik Pak kalau panjenengan. Mula kula niki ala tanpa rupa najana kados ngeten nika niku titipane Gusti. Nggih kula pengen sing apik. Nggih. Kula niki mboten nate nyekel dhuwit ora. Wong sak mawon ra duwe. Masalahipun kula menika kelingan nalikanipun pas ditemokke rikala semanten niku kan wonten filosofine to Pak. Nggih to. Nalika pinanganten minggah wonten ing kuwade wonten acara grobokan pisan bobot timbang lajeng pangkon munggahipun dhateng kacar kucur pinanganten kakung asta tilam lupus lae klasa baweng ing sipun reto receh kacampuran wos kalian kertos lajeng kasuntakaken wonten pangkonipun pinanganten putri. Pinanganten putri nadai mawi sindul utawi kajeng yang sulameni bebasan boten wonten ingkang marebet. Tegese ngene lho ta, rungokno iki. Aku nek arep ngomong kowe iki. Guna kaya wae ing pakatinipun kakung kedah kapasrahaken dhateng ingkang putri. Kowe nyambeta gawe kaya ngapa? Niku lali janjimu yen disekseni nalika ditemokke. Kados Mas Buti nggih ngaten. Guna kaya ing pakatinipun kakung kedah kapasrahaken dhateng ingkang putri. Lah mbok siteng sak sen iku kudu dinehke sing wedok wong lanang ra oleh nyekel dhuwit. Nggih. Ngoten. Iku hukume wajib. Milanipun nek wong kakung bojo lanang sok nyempetke dhuwit nek ngisor bata, nek njero sepatu, niku hukume dosa. Krana pun sepakat nalika minggah kuwade acara-acara niku hati-hati Pak. Nek lek perkara pemot tuku nomor ya ora apa-apa nyelondeke sithik natane mboten apa-apa. Ngeten nggih. Nggih. Semanten ugi kang putri wajib nyekap-nyekapaken guna kaya ingkang Gusti nami sing kakungipun. Wong wedok iku nggih duwe tanggung jawab nyekap-nyekape guna kaya sing wis ditampa teka bojo lanange. Ngoten. Wis dalan dhuwit masuk metune ya angel ya. Aja luwi dhuwit nggih tuku udut ya lho saya jan kerancingan telo kaya ngoten. Alhamdulillah. Kamu entek Pak. Nggih Pak Pek, wah alhamdulillah Pak Pek sampun rawuh. Ngeten iki. Pak Mbak. Kula niki kalebu nyun sewu lho Pak. Kula niku kalebu wong lanang sing wedi kali bojo. Jalaran yen titipane Gusti Mas Budi kudu ngono. Karo bojo kok ragati.
padha lewani kali Gusti Allah jalaran ditipani Gusti. Kula nate nyerengeni bojo kula nate kula pelengi ngoten. Rasaran ana titipane Gusti Allah. Kula pun mung krepek. Mulane omah kula menggih mboten apa enek wong lanang basa karo sing wedok. Kula niki lho, Pak. Kowe ngantur iki. Ngantur iki. Enggak. Rai. Napa to, Mas? Pun iki urusane Pak Wek niki mangke. Nek udite kula. Nggih. Nyuwun gending gubuk asmara. Ngoten. Lajeng menika. Oh nggih. Leres menika wonten pantunipun. Nyangkali aja lali. Golek banyu aja lali nggawa bathok, njaluk lagu aja lali. Ayo. Iki namung guyon kok pajane niki. Yang maca to, Mas? Terus Apa? neng kali nggawa bathok, njaluk lagu nggawa rokok. Oh. Jaluk lagu ya katok. Pancen kancane ra dipadane wae gandeng. Ini enten gitu lho, Mas. Nggih, kula bukane. Alhamdulillah. Wonten, Mbah. Pun nembah nuwun sanget menika nyatanipun dukuhan wonten Jemblung dipun terusaken. Rumiyin kula menika nang ngantos mutung lho, Pak. Mlajengke Pak Murtado sakit njur katimbalan menika wis ora nate sapa omah. Mantos dumugi wiwit kederinan, nganjukan, Mediunan, mileng dhateng Ngawi, lajeng bablas dhateng Magetan. Nyapa Pak Mawinan iki? Daerah Ngawi nggih. Niku saben dalu malah ngeten niku. Alhamdulillah mari kala wau dipun critakaken bahwa Dewi Songgolangit niku sama dengan kula panjenengan menika tetep mengingat tentang sejarah. Rikala semanten Dewi Prabu Prawata nggadhahi anak gangsal ingkang nomor setunggal Prabu Hamongtani, nomor kalih Prabu Sandang Garba, nomor 3 Prabu Karunkala, nomor sekawan Pangeran Petung Malaras, lajeng nomor gangsal Prabu Srigentayu ingkang nggantosi palengganipun wonten ing kerajaan Kediri jejuluk Prabu Lembuwanijaya anggadhahi putra setunggal Dewi Songgolangit. Milanipun Prabu Hamongtani menawi panjenengan petani utawi olah tetanen langkung sae wasilah dhateng Prabu Hamongtani. Ngeten mugi barokah. Mawi panjenengan menika bakul napa bakul sapi napa bakul lintu-lintunipun langkung sae wasilah dhateng Prabu Sandang Garba. Yen penggane mblantik bakul montor, bakul mobil meniku wasilahipun al-fatihahipun dhateng Pangeran Petung Malaras. Ngeten. Lho, niku saestu kok ya. Mangke ditawani kok tuku motor Grand dhateng Badas ngoten iki. Khususon Pangeran Petung Malaras al-fatihah mesti dadi Pak wong tuku murah lho. Didol Pak Lurah. Nggih. Orang bilang tanah kita tanah surga, tongkat kayu dan batu. Orang bilang jatuh jahit nih untuk cari banyak batu dari siji jahit jatuh jahit nih untuk cari banyak batu dari siji kembang gedang bangbangi jambil di sore yen sing dalang kuwi curakane panjang ngendang kuwi buruwe tolo
jahe uwar-uwar jajan putihan awar-awar ombok godhong Mas Budi turu mungker ora iso alian ora tawar nyawang bok godhonge sandale karet dari kulis ya sing tak pilih gawe pantun angel sandale atung aku mau karo Mas Timan sing cangkeme cewek sing tak pilih Pak Solikin sing dadi dukun wis ya sureme kacut rasane ana uler mrambane gadung Pak Wek ganteng sugih tur akeh duwite karo aku sayange rapati rukun wis ri kembang tebu kembange menur beras kencur kari gelase sindene ayu mergo wedak bubur Pak Wek ilang bubure kari kadase modern wis tuku timun diwadahi sarung tuku bantal campuri cengkuk aku gumun karo Pak Wek yoga jemblung kabeh ucluk wis
serampat diseblake. Janipun Pak katuran minggah wonten ing sasar. Bene, Pak. Sebenarnya sakit jeneng. Di Jogja. Aku mlebu ning ragane Pak Wek kok panas rada kecut rada kecing ambune. Mam, tambah ana to, Mam. Kowe sapa? Aku sing nunggu prapatan ngarep. Cedake bakul rabuh kowe. Jenengmu sapa? Aku yo semplung. Ku semplung. Iya. Lha kuwi karo Mas Timandana Sitok ya mlebu. Kuwi lak dhisik. Wis metu wae. Metu. Aku gelem metu lek ditambani mantene aku. Tolong. Ayo Bun. Tambah nama aku Bun. Tak kenapa dia awak ora mari. Ayo Bun. Aduh suri mengkon. Telah panas. Bun. Ayo ndang rene. Bun, ini abot salah nih, Bun. Ini abot.
selak wengi lho rene yo. Ayo jak selak panas. Rene apa Endi wonge. Ayo Bu, tambani sik Bu. Iki ambune mantene wis teko ya ambune. Bud, iki Budi ta? Lha sapa? Oh, Budi Setiawan. Kowe gelem nambani aku gak le? Apa? Ya gelem nambani apa ora? Kula senes dukun. Ora perkara dukun iki kok cek mambu-mambu manten ngono. Piye? Kula senes dukun. Ya iya, tapi takon nambani gelem apa ora? Boten. Ya wes engko ngene terus sampai bengi sampai Tambah jam. selak wengi kok yo njaluk lagu pirang-pirang kok yo. Gelem nambani apa ora le? Apa tambahnya? Tambani ta. Meremo. Nyawang rono. Merem nyawang rono lah. Bisa disayang. Ora kok GR men iki rasa. Merem. Wis gak situ gak mentolo. Paras aku. Sik aku celono garwamu sik. Aku pengen kenalan. Sampluk. Ya Allah, lha yang ini kok turu ki piye to? Dibuka to, Bud? Dik, dicari Pak Wek. Ya Allah, iki apene kenalan lho aku duwe keluarga baru ki kudune ditepoke dikenalke. Sapa asmane? Intan. Sapa? Kok ki manten anyar kok celuk diantar karo sing wedok, kok sing mesra. Kayak ide ngono lho. Jenenge sapa? Dek Intan Setiawati. Ya ngono, baru mesra dik. Kesuk ya nyeluk dik lho ya. Anake loro dik, anake telu dik, bojone tambah lemu aja diceluk brot tapi tetep dik ya ta. Cita-citamu pengen duwe anak piro? 15. Bayi lah 15 sing wedok apa ya garing kok ya tetep kemes kok ya. Ya tak dongakne. Anakmu 15 keturutan, amin. Banyak anak, banyak rezeki. Kuwi biyen lah saiki yo mumet tenan apa larang. Ya wes. Awak jenenge pengen anu lho kenalan karo bojomu lho, Bud. Alah apa Mas ra oleh ta kenalan. Yo kenalan ki ben srawung, ben tambah akrab karo keluargane. Lho lah Erik aku wis kenal. Aku wis rusak kok karo Erik. Mbak sampun tilem to? Oh sampun tilem. Mbok obat tidur ya bojomu ya mene turu.